ready. 5, 4, 3, 2, 1. Selamat datang. Syukuran pernikahan Cahaya Aji Kusuma dan Antika Anggi Puspita. Terima kasih kepada Bolo Garangan dan pecinta seni budaya yang telah menjadi semangat dan bagian dari keluarga besar kami dalam kami berkarya dan melestarikan seni budaya Indonesia. Persembahan terbaik keluarga besar Jadilan Garangan Squad Original berkolaborasi dengan vendor tata cahaya dan tata suara terbaik. Selamat menikmati pertunjukan dengan nyaman dan aman sampai pagelaran selesai. Terima kasih. Assalamualaikum salam. Om ilahing awikna mastu purnama sidam. Kawula nuwun amit pasang alimantabe mugi tinebena ing ila duni miyang tulak sari dumawao tawang toang. Kepareng matur dumateng Kiai Smara Bumi, Mbok Smara Bumi, Kiai Dahnyang, Nyai Dahnyang ing papan punika. Mboten langkung namung nyuwun idi lan parilahipun dumateng ingkang mbaureksa wonten ing papan punika. Ampun ganggu pitedan anggenipun kawula caos panglipur dumateng warga ing papan punika. Purwa madya wusana mugia kasembatan kanthi wilujeng nirbaya boten wonten prengga bayaning marga. Nuwun matur nuwun. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Maulaya salli wa sallim daiman abadan ala nabiyika khairil khalqi Bislal homamati anasaro sairo tanabi haro basilil ha siril habib abastu bil homari unsaki inamadu min kubihi nisto namaturo al-ghazabi Maulaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihi. Amin.
دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ومنولا حبتا على الخير الباري الذي لم تنسس ولم تنهوي ونلهمما ومنولا حبتا على الخير الباري الذي لم تنسس ولم تنهوي Sallallahu Sayyidina Allah Muhammad. Oh,
Angkara ngopeng masih angkara. Original. Ayo, yo. Oh, asaya. Yo.
Ayo Mas Dias. Ayo, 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 Dengan sedotro sekar mayang kakapi jelas saking kapan kamu dan Kembang menut kalau sekar melati bagus kaya pinulas pinut goleken conto tembene kamar bulan kamar lolos prajurit sekar kantong kembang menut kalem sekar melati bagus kaya pinulas pinut goleken conto tembene kamar bulan kamar loro asmoro kembang menut kalau sekar melati bekas kaya pinulas pinut goleken conto tembene kamar bulan kamar loro asmoro Awase, oh.
sayane Sunduk kembang menur kalung sekar melati breges kaya minulas minum leken soto tembene kamarulan kamar asmara Bekas kaya minulas pindho kolektor soto tembene kamamulat kemang loro asmara pinulas pindah-pindah soto tembene akamulat temang loro asmara ae sayane angalur tunduk kembang menur kalung sekar melati breges kaya minulas pindho goleken soto tembene kamamulat kemar asmara breges kaya pinulas pindho goleken soto tembene akamulat temang loro asmara yo
Lah. Oh iya. Ayo. Aja
seneng sedulur tani bebarengan padha nandur pari Mulan yorane
iya, iya. Ayo, ayo. Wah, woi, iya, lah, woi, yo, os, woi, lah, woi, yo. Lah. Iya. Bos. Wey. Iya, lah. Lah. Ya. Ayo. Wah. Bocah hangon penekno blimbing kuwi lunyu penekno tak gombaso dodotiro kumitir bedah ing pinggir kali tomono jumlatono kanggo sepo mangko sore mumpung padang rembulan mumpung sembar kalangan ya surah surah
Pinggir kali bangsa wira-wiri goleki senenging ati anake wong tani omahe nang pinggir kali anake wong Jawa lunga buka siti omahe nang pinggir kali bangsa wira-wiri goleki senenging ati anake wong tani omahe nang pinggir kali Wala Muhammad Wah. Wah. Ini yang dinamakan babak blendrong, Sa, ya. Luar biasa sekali. Wah. Luar biasa. Ganas-ganas ya. Sa. Wah. Mas Kabul. Dalam. Pranyoto ya kanca-kanca keamanan saka garangan squad original. Nggih. Saka kiwa, saka tengen, saka ngarep, saka mburi ya kabeh siaga. Betul, ya. Terima kasih. Oke, perhatian Mas Kabul. Ya, Cak. Ya, bagi seluruh penonton Debatang Sedaya pamirsa ingkang wonten ing ngajeng yang berada di depan dimohon untuk duduk saja. Ya. Yo penonton yo disorai yo ayo aki kata garah Kose oke cak kon lungguh Mas. ayo lungguh Ayo dulu ya. sing ora lungguh didenda Lungguh yo sing kose to yo sing nang ngarep kon lungguh malah ya kose wae duduk dulu yo sing nang ngarep legah duduk semuanya yo. Ya, yang di belakang juga biar bisa menyaksikan ya. Mas Kabul. Ya, Cak. Iki saiki kahanane di panggung. Betul. Kahanane dhuwur, dadi nek on alasan aku nek ora ngadeg ora ketok ora mungkin. Ora mungkin. Penonton luar biasa Mas Betul. Kabul sak pendek. Ya. Luar biasa. Sampai ujung sana. Ya, mergane ngopo Mas Jarot Mas Mergane, Kabul. ya. Ayo cetot ayo mergane iki. Garangan Squad Original ya. Ya. Untuk penonton yang mungkin agak jauh dan di sini sudah disediakan dari apa masih proyektor ya. Layar tancap. Ya. Sak coba ngono kita juga memberi penghormatan juga memberi rasa sopan juga santun kepada Bapak pemerintah desa, pemerintah kecamatan, pemerintah kabupaten dari teman-teman ataupun dari stakeholder dari Kabupaten Gunung Kidul yang juga turut hadir matur Bandung. Mosok saka pemerintah we kersa lenggah kok sing kanca-kanca penonton ra kersa lenggah. Nggih, monggo sedaya mawon pun lenggah sedanten ya. Ya. Iki ngene Mas Kabul. Dalem, Cak. Iki mergo babak blendrongan iki babak klasik. Ya. Babak sing wah wis jaman kawak. Cara-carane wis tinggalane mituwa. Ngono ya mula dine sing alus-alus. Mengko nek wis babak putri iki dine sing rada gayeng. Ya, siap. Sing babak kewan alas dine sing modern. Nah, sing model-model lagu baru. Ya. Iki babak klasik. Iya. Lagune kok ya lagune sing klasik. Lagune apa? Klasik roti. Apa, Mbah? Apa? Lagune po. Caping gunung. Oh, caping gunung. Caping gunung. Nggih. Caping gunung. Caping gunung. Panyunan caping gunung
Mbok menawi pun aturaken saking kanca-kanca garangan Squad original pun sengguyung Bolo Gongso Bolo Pradangga wonten Kusuma Laras Perkasa. Kusuma Laras kok dilalah Mas Kabul. Nggih. Kusuma Laras ki nggone Mas Cahya Aji Kusuma. Nggih. Ya sing bengi iki temanten dados wah, temanten. dadi temanten anyar. Derek bingang Kang cak Baten. pendek Mas Kabul. Bener. Derek Mangayu Bagio ugi. Nggih, mboten kendat-kendat anggenipun ndongake kalian Kang Garwo mugi-mugi le jejodohan ngantos puputeng yuswa. Amin. Mbak Antika Anggi Antika. Puspita putranipun Bapak sapa mau jenenge? Bapak Sumar kalian Bu Menik ya. Iya, Mak. Ya. Bu Menik. Bu Menik. Nek iki kembang Lombok, kembang Lombok. Menik. Nek nika Bu Menik to. Iki Bu Menok. Lagune napa, Cak? Sampai gunung kok malah. Sampai gunung. Iki pamondotan. Oh, Mas Jarot bawa. Oke. Mas Jarot Bobo. Tintingan Yo. sepripun, Mas? Pinting. Kanca-kanca Kusuma Laras, nek Jarot urung muni, nek Jarot urung bawa, aja didinding ya. Setuju ya? Ya, heeh. Sing marut ku Mas Rudi Urung. Oh, saiki pembunuh ora kudu klithih to. Ya apa? Pembunuh. Iya. Semakin menyala. Ngapa ndeng? Pendeng hakikat tak karah. Seberapa, Mas? Ya. Seberapa? Saben bengi. Ayo Mas Jarot Saputra. Nyawang konang. Oi, jrek. Woi, Dipaske, Rot. Dipaske rong pas jenggleng baleni Mas. Nah, karo men pas kendang jliar no. Agi tekan ngestor. bodol. Golek sinden dlogok ngene iki nemu ngendi to iki sing waras goraku. Ayo adine Revan. Revan. Yen memacang mung karo janur kuning. Pak Eko kula pun saged bawa tambahi 150. Nggih, Pak. Tenang. Nek jaman dhisik 150 tekan jonge aku, Mas. 100 Mas. Montore macet. Yo, satu saya tekan jongi. Iya. Melu Mas Indi. Diam kamu memang. Diam kau. Diam kau. Ayo lanjut ke. Diajeng. Kayak dikersake Mas Buki kowe. Nggih. Aku. Monggo. Kembang. Kembang gaceng. Ayo Dik Jarot ngetambahi 100 karo Pak Bogi. Kembang baik beton. Bisa ngangkat wong Buddha. Gunung ho ho. Saya Mbak Indri. Kok Mbak Indri? Siapa? Elma. Elma. Lagi bojone kan. Ayo, Jamila. Apa Mas? Pacitan gedang, tahu, kacang kayak milio. Ayo sayang. Ayo. Kaya ngopo kadidayan puyen kowe satria ayo maju.
Ponidi. Alhamdulillah dalu punika karawan bintang tamu sedaya Renca. Saking pundi Mas Jarot? Ndak Uci Farantika. Nah. Endi? Oh iya, versi sepuh. Oh, right kita saya enem ya. Oh iya. Kok pilih samangnya kerso nyawiji ya Mbak ya? Atau mau nyawer? Boleh. Iya boleh. Itu Mbak Uci Farantika. Siapa Mas Kabul? Uci parfum. Ayo dilanjut ke diajeng. Panas udian Janjine piye Mas, janjine kepiye, jong esok-esok, jong Jong ngasuk-ngasuk, jong ngasuk-ngasuk. Nurliti sampluk. Labu buta iki. Yo. Ya. Mbak Siska. panas udian panas aling-aling capi Adan. Lah kon emat kaku saiki. Yo Mbak Nurli. Gaya. Ora iso. Nurli, labu buta iki. Balonku ada dua yang nemplek di dada saya. Alah. Kok balon wingi jarine ranseng tumor. Nadian wujud. Nadian madan sarata Suara sulit kumandang suarane balik mulon apa setia kelakon setia kelakon Minumane banyu bane monggo taping gunung pun aturaken kanca-kanca garangan kata original yuk Kusuma Laras Percussion keturutan sing dibaca tak openi ning saiki apa lali Kata iyo sinandi-nandi gunung
Kuwi apa kuwi? Gondola tah iki. Nurli. Nok sinden telu sing lanang gur pendeng. Endi? Lah, Mbak Nurli. Ah, Lah Nurli ki nek jam 12 kok malah dadi Sugriwa. Kok sik Mas Jarot, Mas Jarot. Dalem halo. Pray for Feni Puspita. Elang apa? Lah ngopo? Iya. Peni apa Puspita. Peni? Oh, Peni. Oh. Menika wau angsal saweran dari Mas Andrianus. Nama lengkapnya? Dari siapa Mas Jarut? Mas Andrianus. Oh ya, minta lagu apa? Panggilannya Anus. Belanana. syukur bisa nyala gunung desa. Atene ora ilang gone padha lara apa. Sampun kapiarsa saping gunung pun garap Iya. jenggleng saking kanca-kanca bola garangan juga sinden turangga sinden. Wah, Nah, Mas Kabul Dalem, Cak. pokoknya sing duwe gawe iki juragane ora mungkin nguciwani. nggih. Mbak Nurli, Ya, ya sing duwe gawe iki Kusuma Laras. Laras. sesuai dengan namanya ya, Cak. Iya bener Mas Cahya Aji Kusuma. Kusuma. Yo, kepareng taup kalian Mbak Antika. Anggi Puspita, putranipun saking Mbak Menik kalian Bapak Sumar matur nuwun. Wah, apal no nek aku no. Iya kok apa jenenge to? Oh iya. Pendeng tautang. KSBB. KSBB. Apal mau takon. Oh, dhewe sing diutang lho Mas Kabul. Do nyanyi Oh, ya. aku tak linggo saya. Nggih, Apa? tadi ada permintaan lagu juga Apa? yang sudah masuk. Dari Mas Ini Goa. dari Mas Goang, Oke, teman-teman mengucapkan Laras selamat Ganendra. Ya. Selamat anniversary untuk Garangan. dari Laras Ganendra. Juga Ya. ikut berbahagia atas Ya. pernikahan Mas Cahya juga Mbak Antik. Ya, dari teman-teman Laras Ganendra. Betul. Iki lagunya apa iki? Yang diminta cinta tak terpisahkan. Yo. Ya. Mara nyanyi sing apik kan Ya, delok siap. aku. Kepiye ta Cahya? No. Oh, sepiro? Nadane sepiro, Mas? Cinta tak terpisahkan. Oh iya. Yo soroknya dipasang yo.
Oke. Langsung kita hadirkan tembangnya menurut permintaan dari Mas Guang dan rekan-rekan dari Laras Ganindra. Bersama rekan-rekan dari Garangan Shop Original Kusuma Laras Percussion. Monggo. Sepira Mas Rudi. Tresno iki tutu mung dolanan kabeh mau amarga kahanan sing tak jaluk amung kesabaran mugi Allah Adan. Eh? Adan loh. Saatnya dan maghrib untuk wilayah Yogyakarta dan sekitarnya. Wes bar. Mung gedem awakku ayo. Mung gedem ngono. Mengedam matiku Terus Penagurang Melayu Ayo salsa. Dan tanggung jawabmu itu palsu. Mas Franky Saranggio. Mas Franky Sarang Beo ayo. Ada Cak Pendek original. Nurli Sehat. Kusuma Laras Percussion. Garangan Scott Original. kandulan ning ati tekane nyulayani janjimu sehidup semati among ono ing lati rasa sayangmu sudah pergi tak menghirukan aku lagi aduh denak gondala kandul gedi tekane nyulayani Tukang mas jane aku tresno Milakno aku ngomong Ati ra kuat nandang rasa Rasa gara-gara Cintamu sedang gak beneran Aku cuma buat main Terus. Tukang mas jane aku tresno Milakno dolanan kabeh mau amarga kahanan sing tak jaluk amarga kebaran mugi Allah paring kesempatan ku cinta beneran pastikan ku buktikan bapak ibuku akan datang melamar di kau sayang terus lo janji ya ada Mama Afnan, terima kasih. Tak sombong, tak sombong.
Mau sehidup semati omong ono ing ati, rasa sayangmu sudah pergi, tak menghiraukan aku lagi. Aku tindakan dolan ning ati, ketika nyul Gembala Bapak ibuku akan datang melamar di kau sayang. Hatiku kan mendoakan semoga Tuhan mengabulkan. Cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Oke, luar biasa Cak Pendeng. Terima kasih Mas Kabul. Ya, Mas gimana? Kabul. Ya. Aku nek karo bojoku jan cinta tenan. Iya. Lu Sumpah jan seneng ono tenan. cinta aku. kok malah diserengkal. Cinta. Gak dadi macan mati. Desamu, desa. Ayo. Yo. Oh Nurlin Dati. Nurli Dati men kepengkal. Yo, menika pripun Pak, menika pun lorot rumiyin. Lorot. Oh iya ya, yo. Dilangi. Yo dilorot. Yo, sing kayu bali ning kayu, sing watu bali ning watu. Sing ra iso bali golek liyane. Golek Nginep. Yo, sikat yo. Alo oh sih. Ayo. Ayo Nurli Bali. ditarik Yo. Hey, iya. Wah,
kundelan cuaga, ojo kundelan cuaga, ojo kundelan pentung, ojo kundelan puantung. Sogo ala keri keri keri, sogo ala keri keri keri, tak sogo ala keri keri keri, sogo ala keri keri keri. Belakangnya ala gadul gadul gadul. Sekdol barongan noto beling Mogadishu semakin menyala. Hari yang mantap. Yuk asal.
Yo. Diringkes. Wah, wayahe Widi, wayahe Kondur, wayahe Bali, monggo. Dateng para bapa, wah. Kepiye carane? Len ndelukke ndelukke para kanca-kanca waraga, para kanca-kanca pradangga. Wah. Adae. Rasane kaya bunga-bunga kang tanpa pepindhan ya le ya. Pak. Aku jan bungaku ora umum. Iso sowan nang gone Mas Cahya. Lah kok iki ngopo ya, Gong? Wah. Ora umum nek Bapak Amre iki jan iso nyikat sak samu barange wae. Ayo disikat kabeh. Sikat kabeh, sikat kabeh paring dalan. Wah. Diambuk, abuk. Yo. Bapak Amrih wah dicepake sing kembar dikumbo didusi rae bali bareng wah jiwara konde ditokke bareng wah lumantar badan alus kabeh bareng wah dikumbo Pindha peparan butuhang salat temboko wah Kondur sabda patilen ragane wah
mongko dikumbo sak samu barange Wah, sosok, wah. Wah. Sarwa sesek, wah. Dikumbo sak balilah utur makayangan wah sak kloron sak kembaran dipun kumbo sak samu barange wah bali sasamu barange wah carpa loro sarwa kembar wah ya jiwa ya ragane ya badan alus we
Kondur, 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 kondur. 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 Ya, salah. Ayo Pak Buki candak. Yang merah. Saya bablas ngene. Bablas saya. Kondur, kondur, kondur. Bae. Sapa iki jenenge Nirmala? Sapa kuwi? Nilam. Oh, Samsi. ayo dol. Blogoki. Minggir awas. Minggir awas. Minggir. Sing ngendang genti wong bareng. Iya.
tahu bakso enak banget. Ya. Wah. Wih, iya.
Kula nyuwun keplokipun. Luar biasa. Babak blembrong ya. Aturaken matur nuwun dhumateng penonton ingkang sampun kersa rawuh menika sumangga kados papan palenggahan kanthi sekeca paduka pinggane penggalih ingkang wonten pinggiripun panggung matur nuwun sampun kersa lenggah ingkang dereng lenggah sumangga lenggah supados sak mangke anggenipun mriksani sageta rata sedaya. Menika badhe kalajengaken salajengipun inggih punika Bapak Putri Bapak anggenipun gantos busana menika